Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyayi piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae du. Bagong nesu. Meneng. Aku sing nandangi pateh sengkune. Kuwi pateh, ora wedi. Dipatih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi kono mlebu omah ngono krukup sarung. Gong dadi masalah lho Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke saiki kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun man. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkune. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak idah siramu. Apa wis mau apa jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ning Bagong apa ora? Aku ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Ora percaya kok Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto, Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Aku meng Patih. Kowe iki alah nin. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu.
sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Tandang tugas. Ngono. Tandang des. Dagil aku ilang tadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen ket biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan apa iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho, kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kowe sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, gah. Sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wih. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tak omong. Ndara Antasena Karta kek ngendi? Ra ning nggone. Bagong ki edan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke.
ditancepke nggone sampean angel. Sampeyan ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mawon. Yo. Nggali iki. Malang kerik. Yo. Ndoro-ndoro yo manut bae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten. Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Yang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibaca nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. kok yo tegel-tegele goroh. Teh ora seru-seru iso siji e. Ndak ngomong-ngomongke. Gong, Nun, sing ngomongke mau bener. asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semono terus kula gudak kangge gundul kula. Tihel glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Satu tak satu. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngayel. Mboten pitados. Ya terus. Ada terus. Terus. Yo. Kena tak netke jeblok iki ya. Ketawa, Bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong angkus kulino dicothoki karo ndara-ndara Gatotkaca ndara-ndara nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho. Oh, siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono Pak ra sida mrene. Apa iku? Wong nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok man. Nganti waktu aku. Ayo. Wis tole. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda, ewangono engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budal. Mboten nggae gending to, Pak? So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
Pripun man? Bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulai kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak ya. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kalawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Grewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis taken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lutur Kartomarma mriki. Wis taken dawuh. Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbah ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakekne Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, aku lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena omah salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Oh. Gragas kok kowe. Ndara Antasena marana arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaski kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho, abring to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngentek-entek susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho,
Apa mau? Hah? Kowe ngene iki mak kerap kae pipa rokok. Dudu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Piye iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genar boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cedhak ta? Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Biar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku loro. Ya. Nuwun sewu Gandeng Durantasena pun mboten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggau tak ayoni Ndara Kartomarma.
Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka monggo mati wah wedang dar kowe mati ora percaya ge dikamplok lah masalah. Wis. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak jleng. Dititu ijleng. Ora pas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Ejigelen. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurik. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengetan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Olah. Lah kok monggo? Nyo, monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Nah terus kalah man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe mung batur Petruk ki ponokawan kowe mung pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ora isin. Lah isin iku nggo melem ilang. Lah masalah budul kate tembe-tembe skala kalau Petruk kan dadak Ijen lah madang tenan. Cinan maju ra kowe. Ngomong sik.
kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk patenana matur sing kula jalan kok gelis non kok gelis kula niku nyambut gawe cecek-ceket napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula nganti balicik. Mawaju. Kaya ono kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting jotos-tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Kyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho terus monggo. Asondol jil ora apa-apa tak antem jil aku disaut ngene lho baneng ora kaya ora kuat kok arep bales ya aku arep bales ora kuat kok dadak arep bales ora iki karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndarantasena ora njaluk sak biyantu Ndarantasena kalah kok ana wis gelem bantu ditangisi apa ya ade sambat apa Ndarantasena tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ana, wis sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasan. Yo ning sampeyan niku kula ngapusi lambemu juga. Tak cocok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngenekke bendane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didrasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-menclil. Wis tak ewangi, ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku
aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlabu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok iso melek? Telakuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon, Wis. Lho, Den. Nanti terus ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, Apa? pun nang ndero. Wis. Nek panas asine direpe, Gus. Lambimu lah. Men silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane Kowe iso digdaya. yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Geleleng aku yo. Nyok dongkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti sun ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Put. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh telo ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep do dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan terus jajale iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, batene double terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot lho. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung bangun, engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe. Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ra pengen lho, Tru. Ora mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong. Saya Tru. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep tolong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Tru. Lu mandek ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge.
Wah, truk. Waduh. Truk ora sidone truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas truk wis gawa bel. Gawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Ngalang-alang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayo jan yo apike ngene-ngene isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso napa? Yo mengerti wis. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sono bawa kula. Gluk ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Gawe mlonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak mlothok kulite ora. Sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku banting ting aja jos banting aja tos jiwit kempal bengkal. Saiki wayane mangsa kana kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane kantiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, lakon lho. Ati iblis motor wae, ada putus kowe. Iki ketok kekuatannya anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang-nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kowe ya. Mau medasku kok. Ning
Wis iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kuwi. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu. Petro, aku culno, aku tak melayu. Wis lunga dengkulmu mlacot. Wis mlayu kok lagi nimblis. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Apa? Sembur aimu. Aseme kowe ngumet pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Ora iso mong to Kang Supan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Kowe iki rasa Kang Supan idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Supan? Saya le kemranyas. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngelek. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Do metu, Kang. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Aku dikon karo Bagong kok Kang. Sisane kula singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yai tak derekake. Mundur. Siwa Semar. Kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwanayantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku gandeng dawuh iki kakene Semar. Monggo kakene Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku ajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakene Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndarawati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndarawati. Niku tenan? Ya,
tenan. Saestu lho. Iya. Nek enten apa-napa sampean wani nanggung. Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang Negoro Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami Alindra Garkaca nek enten apa-napa sampean wantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar. Iya, syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngampil pustaka Jamus Liwasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Liwasada tak suwun ngampil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatule kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pangutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman. Ya, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit ya kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Sukmana madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara gawe kaget ora pangling kaya Atmajaku pringgondani tetuka ingkang sowan ngabyantara ngersaning wong atuhamu ing Dwarawati nggih Gatotkaca padha kanthi harja sapraptamu ning kedaton praja ing Dwarawati nggih tetuka tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra ing pringgondani kemarang ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu ing Dwarawati wis ndak tompak karya bombong penggaling wakmu ing Dwarawati ora liwat pangestuning wakmu tampan ana lho pundi nggo jimat paribe dayan ana ing kasantosan nggih kasekecok manggen dengan ikut lenggah angger Gatotkaca paman garba ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekecaken lenggahipun nggih ing abdi Widara Kandhang Siwapati Udawa inggih kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula Kunjupati kula tampi dawah sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengko pangabot Drandamara sasi gita ana wong wigati sowanmu ning praja ing Dwarawati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka Purwa madya lan wusanane samendhang aja ngantun ing karempit aturna marang awakmu ing Dwarawati wale-wale menapa estunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondhanipun Gatotkaca menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuhamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karowan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika kidanes lah banjur sapa ing ngutus karowan sira kula tetuka boten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Antarja miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kepareng sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwen paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhahing kanugrahan nalika semanten wanter ngendikanipun Kyai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika enggal katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kyai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke nyandhing pusaka ing Dwarawati ing nami inggih menika pun senjata cakra mila sawanipun ingkang putra ing pringgondhani ngersanipun Kanjeng Prabu Dwarawati wonten suka lilaning pegali paduka Prabu mari kono ngambil pusaka senjata cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel Prabu Dwaraka
Ya to, Ger. Kabeh aturira wis tak tampa, cetha ora ana ingkang cicir swiji. Nanging saka panglimbanging wakmu Ndrawati, kosek to. Lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplik kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur. Jejere amung Panakawan. Lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka Senjata Cakra apa anggepmu pusaka Senjata Cakra ki pusaka loro saudon telu saurupan. Kuwi gedhe dayane pamunahing satru sekti. Ingkang ora kuat kesarta ingkang ora sak timbang sak bobot kan kekuwatane Senjata Cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi. Mula kang saka kuwi Gatotkaca, kowe bali nyang Karang Gandembel. Matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu Nata Ndrawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Kose to? Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa? Sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu boten maringaken pusaka Senjata Cakra, nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndrawati, kula boten badhe owel. Badhe kula ikhlasaken pecah gesang kula. Lho, yen ngono kowe wani karo wakmu Ndrawati, nyuwun pangapunten paripaksa kula wantun. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu gandeng kula menika pangkatipun Senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe nuwun sewu wantun kaliyan Kang Woh Ndrawati kula ingkang boten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndrawati, kula aturi nglangkai kuwandanipun ingkang pamaninggal Boruji. Ora sah gogan gunung sing tanpa guna. Apa dianggep Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan. Kula aturi medal Jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Yondo mentang-mentang kok kaya gendhewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lambungane dhewe. Ora, Bu. Anggir Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi boten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca, wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo wakmu Ndrawati. Sing tak wedeni awane. Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged netepi dhateng jiwaning satru ingkang saguh. Nanging nyatanipun mboten kasembatan boyong Senjata Cakra. Luwung-luwung pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani. Tiban Senjata Cakra kelakon glundung sirahmu parak. Kersanipun kados pundi? Kosek to. Sing tak butuhke apa? Senjata Cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet ambegan. Sami nggih. Kula yo ngampet ambegan.